Paringo pangayoman.
bejo temen uripku. Dene aku iki dilairake ora dadi jalmo ingkang sudra. Nanging aku lair saka wiji sejati tedhak turuning Nalendra utawa Adipati. Ya Kanjeng Rama Adipati Pusponegoro ing Pura Kencana. Nanging wis mono tanpa alasan yen to aku banjur tumindak sumungah songaran adikang adiku ngadikuno gugus sak karepku dhewe ora. Ora watak Purnama duwe lagok lagan, lagak lagon lagian ingkang kaya mangkono. Kepara yen to aku iki nadyan wis linaerake dadi manungsa ingkang duweni derajat lan pangkat, nanging aku bakal nresnani sapa wae sama samaning dumadi aja nganti aku kuwi kumawasa sapa sira sapa ingsun. Besok mbok menawa Gusti kang mau kawasa paring kabegjan kelawan aku, reh ning aku iki putra adipati, mbok menawa aku bisa ngembat pusaraning praja dadi adipati sing kumawula sing tresno marang para kawula kabeh. Aku iki linaherake ora ijen, nanging aku duwe adi, duwe kadang kembar ya kuwi Dimas Kastawa, Purnama lan Kastawa. Nek karo mangsaku mengko sing bakal nglintir kadipaten Pura Kencana ora bisa jebuk aku. Purnama. Kowe mau nyebut yen to aku adimu. Lah rak ya bener to Dimas. Aku ora trimo yen kowe nyebut aku Dimas. Mergo aku ora rumangsa dadi adimu. Sik to Kastawa. Piye kok ora tau mirengake critane Kanjeng Rama. Nadyan to Siadi utawa Kastawa lan pun kakang iki lahir kembar bareng. Neng sing lahir luwih dhisik kuwi pun kakang. Aku si Purnama. Ora perkara kowe lahir dhisik terus dadi tuwa. Rumangsa tuwa. Mergo sing lahir dhisik kuwi malah luwih enom. Sing luwih tuwa kuwi sing keri. Kosek to iki kok nalarmu iki piye to? Ning endi-endi sing lahir luwih dhisik kuwi mesti sing tuwa to ya? Apa kowe ora ngerti Purnama? Apa? Ana unen-unen, yen sing lahir dhisik kuwi sing enom. Mergo lahir keri kuwi tuwa, kuwi nderekke sing enom. Ya wis ngono ya kena. Ngono ya. Ora perkara ngono ya kena, nyatane ngono kok. Nah ngene Kastawa. Piye Purnama? Lah kok kowe kepengin dadi tuwa iki sebabmu apa? Kowe mau ngarep kandha yen kowe pengin nglintir kawibawane Kanjeng Rama Dipati. Kudune sing nglintir kawibawan kuwi dudu kowe ning aku. Mergo aku rumangsa luwih tuwa. Kosek to. Mbok yo sapa wae kowe takonana Sentana Nara Praja para kawula salah selagamu kuwi kaya bocah cilik ngerti ora? Kok iso ngandhaki kaya bocah cilik? Ibarate kowe kuwi urung ngerti sobasita, urung ngerti tata krama. Lah kok ngono kepengin dadi pandeganing projo, kepengin dadi adipati kuwi apa ya gelem? Nek cacahanku kaya ngene mesti kawula ora padha wedi. Ora ana sing wani. Nek kaya kowe bocah klemar-klemer ora duwe uni dadi adipati ya mung disepeleke karo kawula-kawula cilik. Malah tiba kosok balen. Saumpama ing mengkone pun kakang. Ya wis ora kena nyebut kakang ya ora apa-apa. Purnama sing dadi adipati. Mbok menawa aku malah bisa nresnani para kawula kanthi cara wicaksana ora sapa sira sapa ingsun. Ora perlu wong diwedeni, ora perlu aku diwedeni. Neng kabeh kuwi padha sumuyut sumengke marang aku. Lah nek kosok balen kowe bocah urung ngerti apa-apa. Kowe sinamu wae urung jangkep lho. Kowe iso kandha yen aku urung iso apa-apa. Ning nyatane kawula ing kadipaten kuwi ya akeh sing sumuyut marang aku. Padha wedi karo aku. Bola-bali sing mbok gedhokake mung wedine. Bakune ora ngono. Yen kowe kepengin dadi adipati, kowe kudu bisa malah mengku para kawula kanthi cara sing becik. Kancara tresna. Mergo aku rumangsa luwih tuwa. Neng babakan iki sing luwih tuwa kuwi Kastawa dudu Purnama. Purnama luwih tuwa. Kastawa. Purnama. Kastawa. Kastawa.
Iki bocah lurune padha padudon iki. Enceng-encengan ora karu-karuan. Asowo Rama. Niku ajar-ajar sampean. Loh, malah nutuh wong tuwa. Malah ramane disengeni. Aku ki ora ngerti apa-apa kok pun Rama ki saka kaduan mirsani nggonmu mau sak pejagong. Rasane pun Rama ki ayem. Lire ngono. Sliramu sak kloron kuwi bisa kanggo tepa tuladha kabeh para warga yen to putron adipati mono pancene dadi tepa tuladan. Nggih, menika. Ora kok njur ana padudon suk-sukan enceng-encengan ruket nganti ngene iki. Lah nggih menika, putra dalem pun kastawa menika lho Rama. Kula menawa babar pisan mboten ndisiki menawa mboten. Atos-atos menekalan kastawa menika nyatanipun piyambakipun ingkang rumiyin. Ora ndisine kowe jalari perkara kok Purnama. Perkara sing iki apa? Kandhane sing luwih tuwa ki aku dudu kowe. Wis, coba aku. Sing lahir dhisik ki sapa aku apa kowe? Aku ngiringke sing luwih dhisik. Kosek to kosek. Iki mau jane rebutan apa? Yen bondo donya iso didum sing adil. Ning kok sajake kok ora pati cetha sing direbut. Ngaten lho Rama, parang matur. Piye? Kula menika minangka jering putra dalem. Iya. Ora inggih gadah panjangka. Kula menika namung udarasa piyambak rembakan kalian jasad kula menika kados pundi ing tembenipun ing mangkenipun Rama. Reh ning kula rumasi minangka putra dalem Kanjeng Rama Adipati Puspanegara. Pramila menawi wonten kabegjaning manah kula, jiwa raga kula mesthipun mangke kang linter kadipaten ora kula to Rama. Lah niku nggih mangsa lho Rama menika nun pamunten Rama. Mongko nek nglintir kadipaten dados adipati menika ora kudunipun kedahipun ingkang langkung tuwa, tak ngaten. Iya. Lah kula kalih purna menika tuwa kula to Rama. Aku ki nggagas kowe wong loro kok malah dadi melu bingung. Lah kok malah bingung? Kang Mas. Jobi, iki sak menika miterang ibu rumiyin ingkang lair, rumiyin rak kula to ibu. Kosek, kosek. Nate paring dawuh. Yen bab perkara kuwi ya takono bapakmu ta wong sing ngerti ki ya ramamu lho wong sing pas nunggoni lahiran ki ramamu lho Ger. Aku ki biyen ki lih ku gawe ngono karepe dhisik ngono ki ramudeng kok. Ah Kang Mas kok ngaten lho. Kok iso ramudeng? Lah mbuh ngerti-ngerti ya. Heeh, ngono kok mbokmu ki lho. Lah kedahipun ibumu panjenengan nak saged nemtokaken oh sing tuwa ki Kastawa, sing enom kuwi Purnama, ora ngoten lho. Sing tuwa niku Purnama, sing enom Kastawa. Kusik to kusik. Rikala kowe kuwi lahir, aku ki lagi nyedhak ibumu, ngono ngerti-ngerti ki mak piuk ning raiku. Menapa menapa piuk menapa to Rama? Aku ora ngerti kok ana banyu ning rai aku njut nyingkir, sirku ya nyedhak wong ibumu ki nganggo sambat-sambat. Bareng tak cedhaki, tak gujengi, tanganku dicokot. Lho, ora ya kurang gawean to iki. Napa nggih to? Lho, napa nggih kowe iki ya lali. Lah wong kan kulon kajeng nglairke wis rasane alhalaus, mulus, ora etuk ngeden sik. Lah kepiye kowe arep metu kok ora etuk ngeden? Lah iki kepiye kula nggih ngoten to? Aku ngerti nek biyen iki. Ngertos, ngertos, ngertos menawi kula kan garpin niku kembar. Nggih to, lajeng kan sampeyan niku kula kan nenggani mengke Kang Brojol dhisik niku Kang pundi? Lah, kuwi sirku ki arep tak betot yo an. Lah iya ten. Hacek kaya kaya wit pohong wae dibetot. Lah ibumu terus mancal aku. Lah sing ingkang medal ya. Eh? Ingkang medal dhisik Kang sinten? Ingkang medalin kula. Lah nggih to Rama. Nggih. Aku ya lali. Lah pripun to? Apa ngene? Nek kira-kira padha rebutan gawe neh ngono piye? Lha nggih jane sarujo. Angel-angelipun nemtokaken kok malah gawe meneh. Lah timbangane wong loro denceng-encengan ku ya wong loro ora ku sing cilik ngono cilik-cilikane ya. Anu mawon setri mawon mboten rewel ngaten iki. Nek wedok ki ngiwa apa nengen to nek wis. Kados sing anu mengkurep. Wong iki ibumu senengane ku terus. Alah. Jane niku kula ya ora pati percaya. Piye?
upamane sing tuwa ki Purnama utawa Kastawa niku ya ora pati percaya kula niku. Kok ora percaya ya ditonton saka dedeke niku lho. Kanjeng Rama dhuwur ya cendhek. Ngece. Ibu nggih ngoten. Lah kula kalih Purnama iki lho dedeke dhuwur terus aku karo Purnama ki turun sapa? Piye nek ngene iki? Aja ngono nggih. Lah aja ngono pripun kok. Lah kok engko yen ramamu ki terus dadi curiga karo Kanjeng Ibu lho. Kok ya bener ya ningo? Anake kok bener iku kowe sing nglakoni kok. Moko Purnama irunge bangir. Ha niki mlentrung. Ora, tegese kuwi blongkang semende. Kang Mas kok nggih pesek to? Lah niko kok saged mancung-mancung to, Kang coba, Mas? Coba kira-kira nek iki pesekno dituk ning ngono sik dhisik sing nutuk. Guzu. Kok saged to? Nyidame napa to, Rin? Kuwi rikala wis lahir, ya to? Rak sirahe dhisik. Lah bareng leh ku nulungi njut sikile tak gantung. Dadi tak jantur ngono saben esok, lah terus dadi luwih gedhe. Luwih dhuwur. Oh, ngaten. Dadi kira-kira iki nggen gara rasa rebutan tuwa, rasa rebutan. Kastawa iki sak arepmu dhewe kok. Nah, aku yo mung genah iki bapak ibu dhewe iki piye to kowe iki? Aku ki yo mung genahke kok. Yo genah to, Ngger. Lah banjur anake sapa no lho? Tegese sing tuwa kula to. Lah kuwi. Sing tuwa iki aku. Iki meneh. Pripun iki, Kang Mas? Ora to. Mbok yo kowe wong enom ki manut karo wong tuwa ngono piye to? Pisan iki wae. Ngaku nom ngono lho. Ora iso. Aja rebutan tuwa. Tuwa ki ngenteni metune nyawa ngono. Lah, sepuh asepe apuh. Ngerti to? Nah, nek kowe rebutan tuwa sing tuwa aku lho iki lho masamu. Benten Rama menika menawi sinten ingkang sepuh ingkang tuwa menika ing badhe gumantos adipati wonten nglintir kalenggahan keprabon. Ngenten mboten ngenteni metune nyawa. Wong sik enom sik Joko ting-ting jare metune nyawa. Ijo. Aku ki percaya. Dileng-eling riyen ingkang medal dhisik ingkang pundi? Apa nganu? Apa dilebokne neh ngono-ngono kira-kira piye? Lah ki mboten sedeng to, Kang Mas niku kok nggih dagelan lho. Kok dilebokke? Maksude ora sedeng kuwi mau. Lah dilebokke teng pundi? Ya neng gone Bu Bidan ngono kono pencatatane kaya ngopo ngono lho. Lah nggih nggih. Ning bidane wis mati iki. Bidane lha nggih. Pripun? Nggih ta Rama. Kenae wis to, kowe iki mbok ora sah rebutan, mengko yen wis titi wancine. Jeneng sira bisa nglintir ke prabon nglenggah ing dampar pura kencana awit berkahing Gusti Kang Akarya jagat mesti ana dalan. Nggih, leres. Iki padha rejeki. Wonten dalan ning kula ra pengin ngertos. Piye? Om besuke sing dadi adipati kuwi sing genteni Kastawa. Lah, Purnama. Kastawa. Purnama. Kastawa. Kowe ra mesakne bapakmu nek ngene. Alah, sampun. Sing marahi brindili iki ngene iki ya mung kowe iki wong loro iki lho. Nganti entek ngene iki kok gagas anak loro do padu ngono kira. Kok kula sing ajeng dianu niku pripun? Lah pancen namenipun anak kembar yang ngaten menika to Rama. Piye nyuwune kembar bareng kembar sakniki bingung. Sirku ki ya ndang wis ngono ning kira-kira. Lah loro pripun? Marah geger ya. Mila ndang wis kula dipun temtokaken ingkang gumanti adipati menika kula napa Purnama ngaten mawon. Kastawa napa kula? Lho. Sing gumanti adipati. Wis. Yen kowe bocah loro ora kena dikandhani wong tuwa. Kira-kira kowe duwe kekarepan sing merengkang karo Rama. Terus bukti to Rama menika? Wong kantem temtokaken menika ing dados mangke kula napa kula ngaten mau kok angel to Rama? Ora. Kowe langkoe Purnama lan Kastawa. Yen kira-kira kowe bakal beda kalani apa kowe dadak ngenteni dukane ramamu? Kowe ngerti watawantune Rama? Nggih, kula ngerti. Wong getapan yen kira-kira kowe badal. Ayo. Bapakmu ora sulap narnan ding kowe sakloron. Kula menika mboten badal Rama. Namung kula cetanipun kados pundi? Cetanipun. Titi wanci kang bakal nemtokake.
yen kowe ora kelak kandhani opo becik bakal. Weh, loh, loh, loh. Lah. Pripun to jenengan niko kangge dadak ngangge duka-duka ngaten iki lho lajeng pripun menika? Peru alon-alon. Kula nggih kaget niki diam riyen. Kowe iki nek mlebokne kaya biasane ke lho, alon-alon mak slep ngono yo. Sik. Nek mlebok niki nek alon-alon cah-cah reneng kae kira yo kepenak. Lah kula nek alon niku mboten sabar, mboten sabar. Lajeng menika kados pundi putra kok kados pundi wis apa urung kok niki sampun mleben ananging putra jenengan nika lho mlebu dek gak kerasa dalon-alon kastawa kalih purnama Kang Mas lah bareng bocah loro dolungo aku sesuk melu sapa. Lah nggih wong jenengan niku kok nggih dadak nganggo nesu-nesu. Nggih ya duka-duka ngono lho. Yen ditinggal anak. Sok nek tuwa. Kowe wis tuwa, njur kowe mati sik. Kok kula riyen. Kula izin. Karepku ki engko nek kowe wis ora ana njut aku urip dhewe anake do lunga aku ra yo. Kula keri mawon. Lah, tenan to. Pun to. Pun. Pun to, Kang Mas sampun ngaten to. Mangsa aku ki bareng anake ora enek kok le. Kesempatan. Kaya kelingan jaman. Pripun nika purnama kalih kastawa, Kang Mas? Anakku. Oh. Purnama. Kastawa. Purnama. Bali ya le. Bali ya le bapak ngenteni kowe. Kowe sing bakal nilinte ke prabon ojo teko karo bapak ya le Purnomo Kastawa iki kowe nang omah wae kowe nang omah kula mboten angsal nderek bali yo aku tak golek ya anakku menawi dereng kepanggih Kastawa kalih Purnomo ampun kondur lho nggih diupadi ngantos ketemu nggih. Iya. Ning aku sangune renggawa. Rokokku keri. Mboten sang rokok. Ora ento. Mboten angsal. Iya, kok bakul sing arek tuku sapa? Atos nggih. Selak adoh tak tututane. Lah. Piye to ger? Piye rene bocah loro ya sepi omae gek kepiye para prajurit kaya dengaran yah mene dorong sebo iki gek dong nang endi ta sami gegladen wonten alun-alun sisih kidul ora disiplin wah jan
Ya. Mumpung do durung ana aku arep omong-omong karo kowe. Monggo, monggo. Ya, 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 ya. Wah. Kraton apike kaya ngene lho. Wah, iki jan iki mau sing nata iki piye? Kowe iki apa ya ora kongkonan prajurit ngono apa piye to? Nata kursi kok maju-maju ngene iki engko nek Kanjeng Adipati lenggah kejengkang lah ya. Lah napa dipindah riyin? Eh dipindah. Rada mundur. Ora to. Pati iki aku malah kongkonan iki lho. Lah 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 pati iki jek sak ngisor itu menggung. Ora wong tuwa tak bleki botol. Nyatane angger kowe matur karo Jeng Adipati. Iya. Ora digugu. Ning nek sing ngomong aku, eh abang-abang ijo-ijo. Ayo, pindah. Nyun pangapunten lho menika. Iya, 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 iya. Ya, mundur, mundur, mundur. La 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 la. Wah, nek iki patih kentir nek iki. Ben rada ombo nyawange ngono lho. Lah ning lek paseban ki madhep rono. Konvensional. Ora perkara konvensional. Sing bayar larang-larang kok mungkon nyawang kuping. Disawang kok ana pas tengah durung. Eh, malah kegeblak. Aja mundur kejlungup nek kegeblak. Aja mundur banget. Hop. Ya. Sesuk pangkatmu tak undakke. Lho dadi apa? Wong patih iki pentok kok. Wong dadi asistenku. Piye to iki? Nek patih kuwi mung kon ngurusi prajurit nampa laporane prajurit-prajurit. Iya. Ya ta? Iya. Ning nek asistenku blonjone kuwi engko tunjangane rada mundak sithik. Alah, ora butuh. Ora butuh mundak pangkat. Kalau dadi gedibalmu rugi. Rugine? Apa? Rugine nggon ngerti. Aja juragan dapure kaya cok bakal rugi. Lho, wong ya aja nyawang kesinge. Mboten to, jenengan niku pripun? Piye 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 piye. Kahanan lagi kaya ngene iki mbok ya blonjo prajurit-prajurit iki sing rodok akeh. Aku ki nek matur karo Anjeng Dipati. Bab blonjo. Ya ta, blonjo prajurit-prajurit. Iya. Wis tak kon ngundaki, wis tak kon ngerapel. Lho Kanjeng Adipati wis ngendika iya kok ning kok mudhun tekan prajurit-prajurit itu tak takoni kok isih padha mlayune ning ndi? Ngerapel. Wah, patih daerah mudeng rapelan. Ngerti nih kok isih podo hitungannya kok isih podo. Mengko nek prajurit kuwi duwe jasa. Iya. Rapelane kayak ke pluk. Oh, ngenteni. Ah iya ta nek mung biasa tok mundak ki apa? Lah mongko pajek-pajek kabeh mundak kok. Blonjo prajurit ora ono sing mundak. Awaton sregep berjasa mundak. Kurang berjasa piye nadyan to prajurit ki ora ketok nyambut gawe ne ning disawengko kadipaten liyane kadipaten kono kae prajurite sekti-sekti wis nyambut gawe dadi mung lagi kondang ngono wis nyambut gawe iya garipatiye ngono kuwi oh dadi mergo didikanmu nggih mboten lho lah sebabe lah kula didik nek ngeyel padha wae yo mergo bocah-bocah niku sing do temen nglakoni gaweane dhewe-dhewe niku. Oh, tegese iki do sadar diri. Ah, ngoten iki. Ngerti nek ngabdi ning kadipaten. Iya. Iki memang kudu nyun pangapunten. Rajin nyun pangapunten. Anjeng Adipati nyun pangapunten. Ora san dadak, aku iki tumenggung kok malah bosok. Kok dadak njaluk ngapura ki rak ya mau-mau. Nyun pangapunten Kanjeng Adipati. Ya wis, tak apura. Kok nenek tuh menggung keketok gulune lho. Ya ora nek. Wong Kanjeng Adipati iki nek ora ana aku iki po iso ta merintah. Lah nek ora ana terus piye? Lho, umpamane Kanjeng Adipati iki ora nek Dora Wicara. Iya. Ya ta. Dheweke iki ora bakal diajeni karo ora iso apa-apa. Ora iso apa-apa. Tenan kuwi. Apa meneh? Apa meneh nek wis linggung ngene iki ra ketok bagus ta? Mbah punten mriku.
Niku lho. Patih sampean niku. Wis aku lho. Paman wonten timbalan dawuh. Aku ngrumangsani wong bodho. Kalah pinter karo Demangi Duraja. Lah. Nggih mboten adipati iki iso diperintah. Dadi ketoke aku ki adipati, ning aku kalah dhuwur. Kalah pengalaman kalah, kalah pinter kalah. Kalah dhuwur pengalamane, kalah pinter nggon ngelmune. Mergo nek ora ngono, ora bakal dadi adipati. Lho, iki gek mben apa? Lho. Nggih, tos kula mangertos. Nah, iso dadi adipati iki mergo jasaku. Oh. Mula yen kowe ora pengin munggah pangkat to? Sampun kula sampun terima. Kula sampun. Nek perlu adipati ora apa-apa. Boten. Boten. Lah, kowe mau kepengin. Boten. Lho, aku malah dadi Demang ora apa-apa kok. Lho, monggo. Nggih ampun ngoten to, Om. Lho, kok Om? Iki jare adipati kok, Om. Jare aku ki bodho. Jare apa-apa iso. Ning nggon bab pulung lan kabejan niku bejan bejolan pulung niku tetep tengah jeneng adipati. Iya. Nyatane sing dipilih dadi putra mantu nggih jenengan dalem ngene. Wis sawetara aku jane kepengin jagongan ngene iki. Wah, lha mbok nggih. Anu kowe kowe lunga sik. Ora. Lho nggih. Oh, mboten mati. Paman Pati Yudapati. Oh, iya iya. Meneng kene. Meneng. Sing tak pikir iki wong jare impen iki ora mung kembange wong turu. Nggih, ya to. Impen niku enten telung perkara kok. Apa? Titiyoni, Gondoyoni, Puspa Tajem. Nek ngimpine rada sore ngetene saged sinebat Titiyoni. Titiyoni. Nek tengah wengi Gondoyoni. Nek pun para esuk niku Puspa Tajem. Puspa Tajem. Niku adat saben mesti kelakon. Lah aku nek kula gek wingi ngimpi ngoten niku nggih kualik tenan. Kualike piye? Atukune abang metune ireng. Iki lagi rame lho. Ora kena. Lagi rame. Mula kula lak matur wingi. Iya. Wingi niku mboten kok dina wingi, ning wingi taun wingi nggih saged. Ora beda kaya kadrajating manungsa. Manungsa iki ana derajate. Kasinungan bandane, kasinungan kebagusane, leres, kasinungan kondange. Nah, rungokno sok ben nek dadi adipati ngono iki. Iya. Nanging kabeh kuwi mau aja nganti awake dhewe jare lali. Nggih. Lah ngene. Kudu eling lan waspada. Kudu eling lan waspada. Ning ana penemu liya. Sinten wis entuk kondange? Nggih. Sik kula tak pindah ngriku. Iya. Nek wis entuk kondange, nggih. Entuk baguse, entuk pintere, terus entuk sugihe. Pun kederajatan, pangkat. Kuwi upama kowe Ki Demang, nggih. Ya. Wis melu ngrungokno teh. Oke, nggih. Upama, nggih. Upama nu iso bali. Ya, ning iki sadurunge tekan ngendi-endi nek ning apa-apa kowe lho. Alah, tenang. Nah, upama ya. Kula kok nek wong lanang duwe bojo meneh ki rak wis umum. Lumrah ta ya? Lumrah ta. Padha karo ngamal. Ya ta? Ngene ngali kawontenanipun rumiyin. Donya menika wontenipun jaler kalian istri. Nah, nek enek wong kesrakat kepiye carane diopeni? Openi. Nah, mula nek upama aku ngopeni meneh ngono rak ya. Wong kowe piye? Upami derajate tu menggung niku nggih mboten. Pas nek sing jenenge adipati gadah garwa punjul saking siji langkung kuncara lan maneh miturut piyayi akeh sing dosok crita nggih nek wong lanang kuwi bojone luwih saka siji kuwi bakal kluhur derajate wibawa lah ya ngono teh nek piye sewu Kanjeng Adipati mitra pamanggih kula menika nggih mboten leres namung ngaten kemawon kok ora bener piye to sik ta kok ora bener ki piye dipenakke sik ha nggih piye menika nggih kedah dipun persani malih sarahipun lho kok dadak takon sejarah lho, sing penting kira iso nyukupi ngopeni ngayani nah Kanjeng Adipati kok jejering ngadipati nggih nggih sak wanci-wanci wonten kadipaten sanes sing kang badhe gecak perang menika
menawi umpami garwanipun wolu. Umpama kesel. Iya, iya. Loh, kesel. Wis kleru nek garwane wolu kuwi ndongake kabeh. Nah, bojone yen perang ben menang. Ben menang. Tenan menika mboten kantenan. Tur meneh garwa wolu nadyan Kanjeng Adipati iki digecak perang, diluruk perang saka Jawa. Ora bakal kalah. Perlu rame. Kabeh sing nglakoni aku. Sing nglakoni aku. Sing kepiye wae aku entuk sakjroning wangsit supaya Kadipaten Gambir Manis iki tetep bisa mulya kabeh Kuncoro, Kuncoro. Aku kudu garwa bocah utawa putri loro iki. Mang. Dene cara pripun to, pripun? Sing cetha to ning ngendi cah ngendi tak tembungke. Lah aku piye? Aku urung ngerti. Ning aku wis tenggen pangimpen menika. Pangimpen wis cetha, wong bocah iki manut karo aku piye-piye gelem. Oh. Ibarat ora kepengin apa-apa, mung kepengin garwa Sang Adipati. Oh, dipengin digarwa Sang Adipati Brajo Lelono. Lah iki sak sampunipun garwa menika wonten Kadipaten saya makmur, saya Kuncoro, saya Kuncoro. Saya ning ampun nganti konangan. Oh. Jebule kaya ngene iki ta. Iya. Wah, diajeng to. Kulo ingkang sowan Kang Sadipati. Lho, garwa. Monggo, pinarak. Wah. Monggo. Punten dalam sewu Kang Mas. Piye diajeng? Kulo mirengaken saking pepengkeran kala wau kok sajakipun panjenengan menika nembe rembakan bab ingkang penting sangat menika menapa to Kang Mas? Oh. Kok sajak rodok ngabangaken kuping wonten le? Babakan negoro. Negoro? Nggih ya. Ora negarane sapa kok nganti negoro arep duwe bojo telu iki mau sapa? Loh. Kadipaten Gambir Manis. Nek nganti Sang Adipati Kuncoro niku rak luweh seneng ta. Sik. Kawulane nggih seneng, patihe seneng, tumenggunge seneng. Yeah. Diajeng. Ki bener, Demang iki bener. Sing diatur ki bener, aku mau ngrembug negara. Negara supaya bisa makmur piye carane kabeh rakyate padha urip seneng. Tentu mayem ora kurang apa-apa. Nanging ingkang kula mirengaken kala wau mboten kados ngaten. Kok sajak-sajak panjenengan menika ngendikanaken wangsit kedah kagungan bojo loro meleh sing siji yen perlu diwayuh. Leres napa mboten? Ora, aku ora mung ngono kuwi lho. Ya, temang dicenak, temang. Tau sik, ngenten. Piye cethakno? Iki nek jan kowe engko kleru lek mung ngrungokne. Iki bab perkara omah-omah lho. Lah nggih. Kowe kudu waloka apa enenge? Leres. Iki yen luput kowe iso tak pidana lho. Nggih, ketok glune. Leres, diketok glune mawon. Kula sagah kapidana menapa kemawon. Langsung ketok mawon glune niku. Pate, lho. Iki jenenge wong luput dipidana ya? Nggih, pidana. Ayo ngaku. Ngaten. Saderengipun kula kapidana, ning kula tak matur ku semuanya. Menawi Jeng Adipati nggadahi garwa malih. Niku lak ngurang-ngurangi gaweane njenengan to. Sik. Omong-omong. Dirocoro. Omong. Mangke rumiyin Kang Mas. Piye? Kepareng kula badhe matur kalian panjenengan nggih. Oh, matur. Menapa rikala semanten menika panjenengan mboten emut? Piye? Panjenengan menika sinten? Aku. Panjenengan saged jumeneng dados Adipati menika? Kados pundi lir-liripun? Hah? Rikala semanten panjenengan nika mamung prajurit. Ya. Prajurit kinasih. Boten gadah kalungguhan menapa kemawon. Kusik to. Ning rak saged numpes brandal. Kusik to. Nah. Ampuh, nesu ya kena. Ning aja terus lelakon kelakon mburi kok terus tok ler-ler ning ngene iki kan ora penak karo Demang ta kuwi. Oh, kula luput. Kula lepat menawi ta kula menika ngendikaken ingkang sampun kelamaan. Loh. Niku rak malah ngenteng-ngentengin jenengan to. Ngene dipikir. Kowe bojone. Aku ngerti nek rada ringan lho. Kowe nesu, aku ngerti diajeng. Ning bener pikiran to. Pikiran sing penak, sing semeleh aja nganggo nesu. Yen babakan kaya ngene iki wong wadon aku ora iso semeleh. Tok. Alah. Apa to kowe iki? Iki wong pateh kok. Iki aku malah. Iki ngewangi sapa? Lah kok mau nyumpah ngapunten. Sokot timbali kene iki. Wong patih kok jajakan ngawur kowe iki. Lah panjenengan menika kados pundi dipun persani kalih Nayaka Praja minggah kawula-kawula ing kadipaten kok
Jare wong endi kok nek keluar. Sing krungu iki mung kowe karo Demange lho. Lah kok lambemu kok banter men nutuk kentongan kuwi. Pengumuman. Iki, kok pengumuman? Wis. Aku ki malah Welinggo. Ayo, Pateh Welinggo. Kok iki bab perkara karo bojoku. Saiki ngaten keluarga. Piye? Rikala semanten panjenengan bebasan ngemis katresnan kalian kula. Ngendika yen teng donya menika jagat ora ana papat bumi mung siji. Nah, mong kowe kasturi sing tak tresnani. Dia jeng kasturi. Dia jeng kasturi garwaning adipati sing kondang kalu. Kula tinimbalan dalem Kang Mas. Lah, mbok yo ngene gitu. Omong sing penak ngono lho. Wong masalah keluarga ki aja nganti krungu wong liya. Wis meneng, iki ora iki iso bubrah omah-omah iki. Aku ki mung nalureke ngimpi. Oh, nek jero ngimpi kalah mau tenan. Ana bocah wadon loro. Nah, supaya tak openi kanggo tentreming kadipaten, ngono lho. Jo loro mlek. Wangsit niku kudu dituruti, kudu dilakoni. Kudu dilakoni. Mesu mawon, mesu mawon. Aku kepengin maloko karo kowe lan kowe. Setok kowe iki kok malah ngewangi kene kowe kok gek-gek ya. Ora tau ngrasake atine dadi wong wedo nek dimaru kok. Ya, Bos. Eh, kompos iki to. Iki ngawur. Kowe kok malah ngewangi iki kok gek kowe ya seneng karo kono. Ya ampun, nek wong seneng karo Gusti Ratu biyen-biyen tak colong tak pek bojo. Biar panik karaku. Ngaten niku. Ngaten niku. Kula mboten teges wantun kali panjenengan kula mboten. Iki nek tanganku kiwa ki nek wis aku kontap kau taman ing kanepson. Ngaten lho. Bol kowe ora nganti semengi tak ngene. Lah nek niki kalih niki. Dipun panjenengan. Badhe matur menapa wontenipun amrih saenipun tentreming bebrayan. Pokoke kudu nesu. Terus kudu nesu ya. Kok kulaturi aku malah curiga akan karo kowe teh. Jojo nek pas aku ki tindakan kowe malah ora tau gelem lunga. Mula kok tak jak pirang-pirang angkatan kok ora mangkat ki engko gek-gek wis seneng karo ndaramu. Nyun pangapunten Gusti Adi. Alah jujur wae, padha lanange. Sak sampunipun kula menika dadi menika dereng nate kula menika jenengan jak tanggapan mumpung padha lanange. Niki, lah wong Gusti Ratu menika wiwit cilik niku sing ngomong kula nek mung arep dimaru kula ora trimo. Lho. Iki ki. Bener kowe Pate. Oh iya, wong wadon ngendi sing gelem diwayo? Lho, nesu nomor 1. Tetep nesu ta ya. Ayo Tris, nesu. Piye to panjenengan? Sik, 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 sik. Sakniki kula badhe nyuwun pirsa. Piye, Pak? Panjenengan abot keluarga napa abot negara? Wis, keluarga. Keluarga. Manuta aku. Weblis. Nek abot keluarga tegese ngorbanke negara. Ben. Yen abot. Ah, ben, kowe adipatine terus munggah kowe. Aku melu mlarat ora apa-apa nek ndereke Kanjeng Adipati karo Gusti Ratu lahir batin aku. Tenane. Tenan. Tenan opo? Kan sik payu mayang to. Ngaten lho. Betul kowe. Mati Yudhapati. Nek kula niku ngebote negara. Keluarga menika ingkang namine wanita, wani ditata. Lan wani mranata. Lho, sik. Iki tak blakake ning kene ya. Ya kudu ngono. Ning apa aku karo Kang Masku ki bebrayan seprana sepene ora duwe bojo, ora duwe anak iki mergo apa? Nah, lah iki. Ngopo to panjenengan iki ngopo ngono lho? Sik, kok tekan ngendi-ngendi lho? Lho, iki arep tak blakake sampeyan arep golek bojo meneh tak blakake saiki. Blakakno piye? Panjenengan iki bebasan sentir. Sentir yen sunggune ora dawa. Kira-kira ya ora iso kuwi. Saiki lho, Paman. Paman tuh megung. Pripun? Lah wong sunggune wae ora dawa kok arep golek loro meneh apa piye? Sumbu mung saiwak cupang dinggo apa? Betul kuwi. Ngaten lho. Oh, mantul kuwi. Ayo turu mirengake. Kaya ngene kok arep dilalahke, arep dilendelke, arep ditanding-tanding karo wong liya. Ayo Pris. Eh, kok Pris sopo? Ali. Bendaramu. Gas delai. Garwane ngadipati Brojo Lelono. Nah, piyayi putri niku nek galak-galak wong lanang ora betah. Ora betah jotos ae. Wong lanang ora betah jotos. Kowe kok iso ngarani aku ibarat jendel sumbune kurang dawa. Lah iki sing ngurusi sumbu ki piye supane sapa? Nah, lengone piye? Apa sone mulur tak bedake karo bocah loro ki sumbune ki iso dawa apa ora? Oh. Mesti saged. Dadi arep golek wong wadon liya iki areng ndawake sumbu to. Lho, aku membalekke kowe lho. Aku mbok balekke sliramu, tekke sliramu lho. Sliramu ora ngendika. Wong sentir wae sumbune ora dawa. Nah, lah saiki nek
sentir ki mau sumbune ora dawa, kuwi sing salah, kuwi sing ngopeni sentire apa sing duwe sumbu. Nah, nek ora percaya dibuktekke karo kene ora percaya. Oh, nganten. Ha ngoten kok. Sentire tak pecah saiki. Oh nganten Kanjeng. Kanjeng Adipati nyuwun sewu nggih. Yen to panjenengan pancen badhe kagungan garwa malih sumangga. Nah, nanging kula boten purun diwayuh. Lho, nek ora gelem wayuh ya. Ibarat ibarate wong mlaku aku wis kadung lumaku satengah banjir. Pun bro, wis nyabrang pun tengah-tengah. Yen aku anti balik kaya ngopo ucapku tumraping bocah. Yen panjenengan lajeng kesah sumangga ning kula nyuwun piandel panjenengan menika kula suwun. Lha menika kagunganipun Rama kula mboten kagungan bab keris iki. Pun aturaken, pun aturaken. Aku ora kanggo keris iki ora apa-apa. Mangke tak delok panjenengan dadi apa tak saka iki. Bang, bab keris gampang delok ning alun-alun oke. Oke yo. Apa? Oke. Kanjeng Adipati. Sebabku kelampaan. Sumbune terus piye iki, Mang? Kok iso bapak kan sumbu? Sumbune panjenengan iki kisah. Nek kowe isih pengen urip, ya tak? Iki kowe kudu melu aku. Iki aku sing pungkasan. Isih tak etke. Dililani mboten apa ora? Dililani apa ora? Mboten. Wis. Kula mboten purun dipun wayuh. Wis. Teh. Eh. Malah kon ngepek. Patih. Pripun Gusti Ratu? Mbok piye-piye tumindake garwaku? Aku ora bakal. Sik stop menung sik. Iki Kanjeng Adipati nek nak suwek lambemu kowe malah. Nek ngene sik. Ora wedi nele. Aku nyileh iki sik kok. Piye-piye Kang Mas Brajalana kuwi garwaku. Yo. Aku ora bakal mentolo. Arep tak tut kancanono aku ya. Nggih, kasinggihan Gusti Ratu. Monggo, kula dherekaken. Kowe melu ora? Halo, aku nak melu. Kemak. Sing melayu-melayu kowe kuwi sapa? Ora kok sajak bingung mboyo nyedak rene. Kowe kuwi sapa? Angger rumiyin. Panjenengan menika. Aku Pangeran Kastawa. Pangeran Kastawa. Saka Kadipaten Purakencana. Banjur kowe? Dipun tepangaken kula menika Pulong Sari saking dusun. Bocah saka desa. Nggih. Kok ayu? Lah napa desa niku mboten angsal ayu napa pripun? Lho ya itu. Lah mlayu-mlayu ngopo? Anu kula menika lak mlajar saking griya niku kalih Mbak Yu kula. Mlayu saka ngomah. Nggih, kalih kadang kula. Karo sedulurmu. Nggih. Terus niku mergo
dipeksa kalih mbok kula ken rabi ngoten. Lho rabi kok ora gelem. Mbok ya gelem. Dasare kowe iki ya wis wayahe lho. Nggih pun wayahe ning kula niku mboten seneng, mboten tresna ngoten lek. Wong sing dirabekke niku babune kok, babune ibu kula nggih. Ya terus. Dasare kula nggih mboten seneng kalih mbak Mbakyu kula kalih kadang kula terus kula mlayu. Terus? Lah malah kepapak niku adipati Brajalelana napa nggih? Adipati Brajalelana. Lah karepe? Nggih ajeng di garwa ngoten. Lah kok ya gelem wong bojo adipati lho. Lah kula mboten gadahi tresna kon gelem gek mriku pun tuwa kok. Tresno kira ora nyawang perkara nomor tuwa. Lah mlayumu arep golek pitulungan. Nggih, kula niku bingung ajeng njaluk tulung sinten. Monggo papan kene iki ora ana wong liya lho. Wong aku. Lah leres. Umpamane sing nulungi aku. Nggih, sampean. Iya to. Nggih. Menawi panjenengan niku lilo nggih mboten napa-napa. Anggonku mitulung iki lilo ning ya kuwi. Kuwi napa? Aku kira isih Joko. Tegese aku ya urung duwe bojo umpamane, umpamane kuwi ya tak pek bojo ngono gelem. Ditulungi ning tak tulungi ning kowe kudu ya mitulungi aku. Lah ning panjenengan niku pangeran loh. Mosok nggih ajeng dawah tresna kalih kula mung bocah desa. Nek kanggone kastawa tresna kuwi ora mawas kuwi wong desa, wong sugih utawa wong melarat. Sing penting atimu kalawan atiku, yen padha cocoke tak pitulungi. Nang kula ajre panjenengan menika perkara iki priayi luhur. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ning sawetara mergo aku mung kaijenan. Kae moko prajurit akeh. Sawetara sesingitan golek sabiyantu. Ayo. Melayu-melayu ki ono apa to? Apa ono satu galak sing bujung kelawan kowe ngono apa piye? Mboten kok kisana. Ora ono. Umpun aku ing atase sak tengah alas kok ono. Yen tak waspadake yen tak sawang mongko sukune ki yo ngambah lemah. Rumangsaku widodari darat iki mau. Jenengmu sapa? Kula Renggani kisana saking dusun Randusari. Lajeng kisana menika sinten? Sapa mau jenengmu? Renggani. Renggani? Nggih. Iya. Tepungake wae. Jenengku Pangeran Purnomo. Saka ing Kadipaten Pura Kencana. Renggani jenengmu? Inggih. Banjur kowe kok mlayu-mlayu ke mau napa? Kula menika madosi adhi kula. Wau sareng-sareng kok lajeng wonten papan menika pisah ngaten lho. Pisah. Lah sababe pisah apa? Kula kalian adhi kula sekawet menika wau dipun gonjak kalian
Kanjeng Adipati brojo lelono mekaten. Gosek to. Dadi sing bujung ki mau Adipati brojo lelono. Mekaten ing. Arep apa? Kula kalian adik kula menika badhe dipundhut garwa. Kok ora gelem? Sebabe apa? Adipati lho. Mbok gelem. Apa kowe wis duwe pacangan? Nganti ora gelem dipundhut garwa karo Adipati. Sapa brojo lelono? Nggih. Wis duwe pacangan. Durung. Nggih, dereng. Padha. Aku ya durung duwe pacangan. Ora tekon ding ya. Termasuk aku yang tekon. Renggani. Aku kuwi nate ngimpi. Penere aku ndek pangimpen. Besok yen aku palakrama kegayuhane atiku kuwi kepengin ketemu kelawan wanita sing ora dhuwur banget, ora cendhek banget. Rada pideksa. Rada. Yo. Ora kuru, ora lemu. Yen di cekel kuwi sajak cemiwel. Kok angel to jaluke? Lajeng. Ora angel kok. Bareng aku wis jajah desa Milangkori nganglang teko ndi-ndi kuwi. Ora nate ketemu karo wong sing kaya tak sebutake mau, ora dhuwur, ora cendhek, ora lemu, ora kuru. Ning rada blenek. Kok ya ora penak lho, rada blenek. Wip miturut aku ki penak iki dadi pangimpenku, dadi gayuanku kok. Lah, jebul ya ning kene iki aku ketemu kelawan wanita sing saka rumangsaku kaya sing tak angen-angen. Ngerti kowe? Sopo jajal? Lah wong nggih panggih kula to. Ah, yo kowe kuwi. Kowe kuwi. Sing sajroning angen-anganku. Nuwun sewu ya Renggani. Mengki sing jarene rasa tresna kuwi ya tak kandhani. Tempu ing catur netra banyu mlebu sajroning sanubari, mlebu ati nuwuhake rasa deg-degan. Gemeter rasane ati. Ora ngerti sabab apa. Ya kuwi sing diarani wong sing lagi kasmaran. Aku ngrasakake ngono kuwi saiki Renggani. Yen kowe kepiye, Jajal? Mengke sing ten griya duka lho. Lho. Kok sing ten griya duka kuwi sapa? Aku mau ing ngarep wis kandha karo kowe yen to aku ki sayektene isih Joko Ting-ting. Saestu to? Aku durung palakrama kok. Wis tak kandhake yen kowe mau kandha yen to kowe isih perawan. Lah aku ki isih Joko jare. Lah Joko ketemu perawan sing cocok karo sakjroning pangangenanku ya si Renggani. Lho, piye? Panjenengan mboten dura to, Kang Mas? Dura piye? Aku kira tau dura kok. Apa meneh ketemu wanita sing ora cendhek, ora dhuwur, ora lemu, ora kuru, lho, rada blenek. Pas. Upama aku ketemu Jagong kelawan kanca rowangku sing lagi duwe gawe ngono, tak gandeng bocah kuwi. Tak gandeng terus ketemu kanca-kancaku padha takon. Ku sapa? Kuwi pacanganku. Syukur yen besok wis dadi bojoku ki bojoku. Wah. Dadi disawang karo tangga teparu karo kanca rowang kuwi ora isin-isin malah trep. Yo kuwi-kuwi sing tak kira tak wawasi pantes dadi jatuh kramaku. Kira-kira piye Renggani? Menawi kula pripun nggih? Mboten mawon. Piye to? Aku nganti sak keranjang gambir oleh ngucap kaya ngene lho. Tembung kowe wis tak tata tirik-tirik kok kaya mboten kemawon ki mboten kepiye to Renggani? Kurang apa to? Mboten nampik kok. Senengane iki lho. Senengane kok gawe deg-degan aku lho. Ning sampun dura lho nggih estu to tresna kalih kula. Tenan. Sanadyan aku lagi ketemu pisan iki kelawan Sri Ambu iki wis deg-degan rasane ning atiku. Yo iki jodohku yo iki. Renggani.
Mula saka kuwi malah tiwas kebeneran dasare aku saka kadipaten kuwi mau ya aku pancen yo ngiras pantes kepengin dadi jumeneng dadi adipati. Nah mongko yang dadi adipati mesti ora kudu ndek garo. Ya kowe kuwi sing bakal dadi sisianku. Estu lho nggih. Tenan jare jam pira to iki? Wis ben, wis sak karben wis. Kono sing padha ngenteni ora apa-apa. Dianggep wae yen sak jroning alas kuwi sing ana mung kowe karo aku, Renggani karo Purnomo. Nah, dasar iki ana alas kok. Ora ana sapa-sapa, saupama kowe kelawan aku ki gandeng-gandeng reruntungan terus pepacangan ngono ora ana sing bakal ngaruh biru, ora ana sing ganggu. Kae apa kae ora ana wong kok. Lah ora ana wong babar pisan. Ora ana sapa-sapa. Anane mung ngrenggani karo Pur. Nggih Kakang Mas, kula pitaya. Heeh. Kae apa to? Watu. Watu. Wit-witan. Wis ben. Bejo temen awak mami. Wis ben. Rada wengi ora apa-apa wong iki mumpung kok. Ketemu putri Sulistyo. Dasar indah ing war nane timbang ono Renggani. Piyuh. Arang-arang lho aku. Karya sesaing rasa. Suara kok iso empuk pulen kaya ngene upama beras ngono, beras apa ya iki? Sinten kang harso te ya wis ana to. Yen bakal tetulung sing tetulung ku ya ora wong sapa-sapa aku. Yen kula kebacut tresno. Aduh. Maknyes rasane atiku. Piye. Aku kang bakal tulung yayi kang aku yang aku
kurang sak gotro ya. Duh wong hayu nyoto siro kang ta antu. Renggani. Nggih Kakang Mas. Mbok menapa pancen wis pinesti dening kodrat yen to siadilan pun Kakang kuwi pancen dadi. Purnama. Loh, kastawa. Wis gandeng kawan wanita. Aku Gus gandeng wanita. Ning perkaraku karo perkaramu durung rampung, Purnama. Sik to, Kastawa, bola-bali iki kepiye to? Wong karo sedulur dhewe kok mesti ngajak regejekan kuwi arep apa? Ora teges aku ngajak regejekan. Nanging duk nalika ngareping Kanjeng Rama Dipati perkara iki durung rampung. Mula mumpung mung aku karo kowe ditemtokke. Kose isin iki lho ana sirenggani kae ana sapa kae? Iki malah ben kanggo seksi. Yen to kowe mati ana papan kene, aku sing dadi adipati ana Pura Kencana. Kowe iki nganti ndek pangajab supaya aku temekaning pati. Mergo kamukten. Yen aku mati terus iki piye lho iki lho. Lho nggo aku. Lho kados pundi to? Piye? Kala wau ngendikane badhe. Lho, aku ki ya wis kandha tresna karo kowe, tresnaku kuwi kok kaya bumi lan langit. Lha nggih. Ning iki aku bakal ngrampungke perkaraku lho dhisik. Piye Purnama? Kastawa. Piye? Wis tak elekke. Heeh. Kowe sing minangka lair keri dumanut karo aku. Aku sing luwih tuwa. Ing kene saiki ora ana perkara lair dhisik utawa keri. Sing ana mung Purnama Kastawa. Besok yen pun Kakang kelakon dadi adipati ana ing Pura Kencana, kowe tan wurunga bakal mukti wibawa padha karo pun Kakang. Kosok baline. Yen to aku dadi adipati ana Pura Kencana, kowe tak muktekke. Orang-orangnya kowe bakal tiba ning jurang. Kosek to. Wes. Kok senengane rumangsaku wis cilik nganti akhir dewasa kok seneng regejekan terus iki ngopo to? Lho aku ora pengen regejekan. Yen to Purnama manut karo kekarepane Kastawa, kowe trimo sing dadi adipati ana Pura Kencana kuwi Kastawa. Kowe tak muktekke. Ora bisa. Ora bisa. Singat kuda dipati kuyut pun Kakang Purnama Kastawa. Purnama Kastawa. Purnama. Sampun Kang Mas, sampun kula aturaken mat. Iya, ayo. Sampun to Kang Mas. Tempilen dhewe. Iki kok podo. Mbok yo aja kaya ngono to. Ayo. Apa dikira aku ya wedi? Wes. Aku ya ora wedi. Piye? Wong loro Rama menapa antos dumugi mriki to Rama? Lha jenenge wong tuwa karo anak kuwi anak minangka sempalaning daging kulit. Arep kaya ngopo ya tetep tak goleki. Ning kosok baline kowe ora ngerteni, kowe ya ora gelem ngerteni apa sing dadi penggali bapak. Anak karo wong tuwa bebasan yo jempolan sikil karo mripat. Jempolan sikil kesandung mripat mbrebes. Dene mripat keculek, anak padha menteleng wae. Ngono sih kurang trimo ning dalan padu ning omah padu. Nyun pangapunten. Sakare pameran iki dong apa? Nggih, nyun pangapunten Rama. Rebutan apa meneh? Rebutan tuwa meneh? Nggih. Rebutan donya? Mboten. Mboten sampun gadah piyambak-piyambak Rama. Lah gene ngerti wis gawa dhewe-dhewe kok aku ora digolekke.
Pengen pados. Romo menika. Lha ndi? Wonten wingking mangke. Emoh. Piye? Arek matur apa karo Romo? Janipun mboten gadah atur napa-napa Romo. Neng perkawis sekawit wiwit tasih wonten kadipaten ngantos dumuging papan mriki menika nggih namung menika Romo. Si kastawa menika mboten purun ngalah Romo. Dengan damel ketetepan sinten cobi. Kula ngantos bingung. Wis kowe manut ngono lho kastawa. Kosek gentenan Kanjeng Romo. Umpamane Kanjeng Romo ora rawuh mati pisan. Oh, ya ora bakal kelakon wong aduh kasekten ya. Teng. Loh, terus mundi to Romo menika? Mumet aku ngrasakne kowe ngono lho. Ngedu malah pripun ya. Meneng dhisik. Yes, ndika. Bar matur apa? Kula nggih mboten trimah. Kula tetep kepengin kula ingkang sepuh, kula ingkang tuwa. Ning janjine padha gelem omah-omah. Dhisik. Nggih. Gelem? Purun. Iki calon. Ha nggih ngoten. Kok ha nggih iki? Ha menika calon mantu panjenengan, calon prameswari kadipaten. Mening. Prameswari. Semono kok kowe? Nggih, Rama. Rama. Yen kowe arep nglenggahi keprabon, kowe kudu palakrama. Minangka tetimbangan ngurip. Siap, Rama. Siap sampun wonten kok, Rama. Iki. Nggih. Bocah wadon. Wonten dawuh. Nggih, Kanjeng. Kowe saka ngendi jenengmu sapa, Nak? Nggih. Dipun tepangaken kula Renggani saking dusun Randusari. Renggani. Mekaten nggih. Randusari. Mboten dhuwur, mboten cendhek, Rama. Mboten kuru, mboten lemu. Iya, iya. Menika calon mantu dalem. Radi lemo sekedhik mboten ana apa. Sopo? Aranmu Cahyu? Ulong Sari. Sopo? Sami. Loh, kok Sami iki? Inggih tunggal dusun menika Randusari uga menika. Padha-padha Randusarine. Inggih. Menika kadang kula. Inggih menika sederek kula Pulong Sari. Pulong Sari Renggani. Inggih. Kastawa Purnomo. Inggih Rama. Mboten lemu, mboten kuru Rama. Pas. Kowe mung pas dinar ngece, aku itu rada lemu ngono apa? Mboten. Wis wis. Lah kersa mboten nek mboten kula tak bali. Eh aja lunga. Ndok kene ae. Renggani Ulung Sari. Nggih. Yen pancen kowe kuwi sak desa mestine wiwit cilik kowe tau srawung ngono to? Inggih. Saestu wong nggih. Menika sederek kula. Oh, sederek piye to? Yayi. Nggih. Tegesipun tunggal tunggal simbok ngaten. Lho, oh. Ngono. Nggih. Nah, yen pancene kuwi isih sedulur rene. Nene. Ah, oh kowe gua abrakan opo? Nene no. Nah. Rakitang sedelo nek cedhak wong ayu ki nggo mbakohke untu ya. Rama menika lho. Untu gari papate bakoh. Tak nggo ngrampungi perkara. Mantu menika lho Rama, calon mantu. Iya, iya, iya. Renggani lan Pulung Sari. Wonten dawuh. Dene ing kalungguhan dina iki muga-muga Gusti Kang Akarya jagat paring pepadhang marang sakabeh lelakon ing uripku ngono ya. Kaya nandukke wong kenduren. Nduk, aku nek nang omah mudin. Renggani lan Pulung Sari? Nggih. Sira sakloron kuwi isih sedulur. Nggih, tasih kadang. Nggih, leres. Yen ngono banjur sapa sing enom sapa ting tuwa? Inggih menika Pulung Sari minangka rayi kula. Iki adimu. Inggih. Nggih. Kula Mbak Yunipun Pulung Sari. Pulung Sari adine Renggani. Nggih.
Purnomo, apa yes. Dene Kastowo? Nggih. Iya, Romo. Kowe seneng tenan. Seneng tenan apa ora? Ngantos kukuting jagat kula seneng. Tenan. Estu, yakin? Yakin, bolokin. Kok nganggo bolokin? Kowe ya tresno karo anak kula nang. Inggih, kasih nggihan. Nggih, Romo. Tenan. Tresno bumi tangkep langit, Bu. Gandeng ana titik ane yen renggani luweh tuwa njur pulung sari iki sing enom. Kowe seneng sing enom apa sing tuwa? Seneng sing enom apa sing tuwa? Sing niki. Iki bapak ki nek ngendikan kuwi mbok digatekke. Nggih. Kowe seneng sing enom apa sing tuwa? Nggih, sing enem. Sok-sok tuwa. Gandeng kowe wis milih sing enom, tegese iki dadi kadangmu sing tuwa. Yes. Purnomo kuwi sing tuwa lan kowe adine. Kadangmu dhewe lho. Purnomo. Kastowo, iki dudu karepe pon kakang lho, dudu karepku. Ijolan. Us, kok ijolan piye? Kok kaya klambi wae iki. Aku benci tuwa. Aku tok tuwa ora apa-apa wis. Lho. Iki babakan katresnan lho. Mbok wis to. Pamila menika Rama, kok ijolan iki karepe piye to? Jagat anak seni. Iya. Jagat anak seni yang dina samengko ing antarané Purnomo lan Kastowo dikukuhake Purnomo sing luwih tuwa minangka putraku. Nggih, ngisahaken dawuh Rama. Raden panuwun. Ayo. Iki ana undel-undel kondineng. Aku yang ngeprah ora omong-omong wayahe metu. Lah piye wong aku mau dipace kok. Oh. Kok ngabani ngene tepak kentong. Tak kentong. Mula ta mula yen nganu ki sinau gendhing. Aga, kula mboten ngerti. Nun sewu niki enten acara napa niki? Eh? Acara napa niki? Jagong. Oh, jagong. Lah njaluk salah alamat awake dhewe. Njaluk sopno jagong? Sop untumu. Sopo? Menawi panjenengan tanglet dumateng kula. Apa tanglet? Iye, tambuh. Tambuh ing gawe. Oke lho, kaya apa to? Ngomong apa? Arep kuwi ben ketok sastra. Kula pun haryo. Tak sinolo yo. Eh, kuwi kuburan. Kula jelembung. Iso lancang omongane kae jelembung jeneng siji ne. Dawuh kula bogang. Ana wigati apa gene lanyo-lanyo tumeka papan kene? Lho, la iki alas e, dolan no kula. Atuh. Kok alas dolane apa dhewe rekreasi? Lho. Nek yo manut langkah ing suku to ya. Astek yo bambangan ae. Mboten ngoncene mrokoso arep ngloke cakil. Kula mriki niku terus terang mawon. Apa? Badhe kula ali bojo kula. Sing ngejak maksul bojo kula. Bojo kula. Bojo sapa? Sing nika. Sik tak regani. Bojone kuwi. Bukan dene kuwi sih kenyal lho. Sing ndi? Niku le. Aduh. Ndi? Duh iki to. Wis iki berkone pedhot iki. Berkone pedhot. Wah nek kono kok digolek ngono. Lho, terangno di dia. Iki Renggani. Nggih. Renggani iki. Nggih. Bojomu? Nggih. Mosok. Ora. Lah kono kaget aku ya kan respon. Ya respon ki aja latah to. Lah kan kene dialoge engko kalah swara. Ben suasanane apik ngono lho. Ya menika calon kula. Calon opo? Nggih calon bojo. Yen calon bojo ora patut. Ning calon juragan lha iki cocok. Cocok. Mergo rupamu kuwi kaya bumbu dapur. Wah, kalau begitu miwon. Miwon. Wonge omongan iso. Kula ajeng ngejak balik niku, Ndara. Nun sewu Rama. Tak dilentrehaken kalian menika. Renggani. Kandhane ku isih kenyo piye to? Inggih, Stu kula tesih kenyo lho menika.
Bogang menika abdi kula. Oh. Lah, rak tenan to. Kowe dilokke abdi ra penak. Bener. Kula abdi. Nek niku calon kula e. Niku pun palilahe saking Mbok Rondo. Rondo aku iki kancamu kok ndukung. Ya, Mbok Rondo. Calon to. Nggih, nanging iki wis dadi bojone. Loh. Kapan ning KUA kok wis Loh, kowe ra ngerti ning KUA. Kae lho pojokan alas kene ana KUA. Ora kerjane bolone sapa to? Loh, bolomu. Lah kok malah menerke kono? Lah nek tak salong kowe ora patut soalé. Ya ora kudu menerima. Lah patute nggur kowe karo kono. Ya iyalah. Lah terus kowe? Kula. Mulih bojoku kula. Bojomu sing endi? Ayo jajarmu bojoku. Kowe engko nek nang omah ya nyok. Ya ora iso no. Lah iki dirameke ning kene opo piye kok iso jajarmu kuwi? Maksudnya apa? Kowe ganti kentong. Kowe kentong nek suasana tok. Yen kowe arep ngrampunge masalah. Monggo. Ya kowe pokoke suasana lho rampungno. Yo. Kok tok ya apa? Lah ya apa muni apa? Bojoku lho, iki bojoku lho Pakde. Lho kok iso Pakde ki anggo mbok dhewe kok. Lho ki sih, iki nak Pakde woso. Pakde woso. Wah, Pakde woso. Mosok ta? Kuwi neng kono jenenge babi dira. Oh iya. Lah kuwi alah gundah role kene no. Sopo? Lah, gak habis pikir aku. Lah habis pikir. Lah, ganteng ya ganteng dek e alah Gus. Kok Gus iso sapa? Agus Pras. Oh iya, pangeran. Padha sapa pangeran? Padha pangeran. Atane endi? Lho ki pangeran kuwi. Oh, pangeran wong sesuk. Iki bojo kula. Niku. Bener po? Bojo kula. Jenenge sinten? Kastawa. Jenengan? Purnomo. Purnomo. Mesti aku ngerti jenenge. Oh, Kas Desa. Lah. Rumangsamu kaya tukang sensus ngono kuwi piye? Niki bojoku kula. Iku wis dadi bojoku. Jarene mau kowe ngoyak-oyak ning iku ora gelem. Lah wong bentukane kaya gumpalan bajeh ngono. Lah. Upamane bagus ya bagus aku lele. Betul, ning munafik dhek. Munafik ya. Wong wis tau ngrasani wis ngomong lah nek beneran gajeh. Iki ya. Iki ya digagas-gagas. Heeh. Omongane Kang Marwoto kuwi ngapusi soan. Lah berarti toprak kok berarti. Kan milenial. Milenial. Lah kok berarti boten sida entuk bojo? Iku wis arep dadi garwaku. Wah gandengan barang. Yen kowe, Dok. Kowe butuh gandengan. Bakal dadi garwaku. Nggih. Karo aku. Wah! Ya jeruk, minum jeruk. Kowe malah apik. Lah kok apik? Kan dapat kepala jenggot. Lah yo. Wacoh iki tiwas nyewa klambi manten Mas Ido. Ora gojekan terus wis wengi iki. Oh iya, ya kuwi ditutuk. Lho ditutuki terus kon ngapa? Ketoke perjulit. Oh iya. Nggih, nek ngoten kula. Kok sik tok kok nggih nek ngoten. Lah iki piye? Nggih, ngaten nyuwun pangapuntene wong kula niku sak tenane abdi ingkang nderekaken menika. Lah kok kowe duwe sandangan kaya ngono kuwi saka ndi? Anu nyewa wau. Tadi kula nyewa. Sumpah nyewa niki wau gene anu niku le. Sanggra. Sanggra, heeh. Sanggra iki. Bulung Sari. Alah, gek. Ya opo to srengseng. Wong-wong wae metu kok ngono. Wah. Ora dipukul lho, ora dipukul. Ngopo to srengseng nyelke lho. Bol. Ora payu tanggapan mayang kok noprak. Iki wah es iki ana Renggani karo Pulung Sari iki kita goleki. Nggih. Kowe muni piye? Anu niku wau kula pun sajang kalih Jolembung. Wong sing ngomongke akeh bayarane gedhe Warsena Sleng kula ngoten. Nggih. Jenengku ki Adipati. Adipati sinten? Adipati Brajo Lelono. Weh, jeneng kok Brajo Dento iki. Wah, kowe sembrono kowe. Adipati. Amun. Aku ki Adipati Brajo Lelono. Wah, nuprak yo gagah jebule. Wah. Kowe wong derajat mung batur kowe lho.
Kowe derajat batur meneng. Nggih. Wah, derajat batur kon meneng. Ora masalah. Wah, dalang noprak ngene iki nyemelangi. Renggani Pulung Sari. Prajurit jaga. Iki sapa iki? Adipati ing Pura Kencana. Adipati Pura Kencana. Iya. Salah sugih. Guyune. Ini yo guyu latah-latah sawise ngerteni yo sapa jatine aku. Apa karepmu? Aku ora dikarep karo kowe Adipati. Banjur aku sing tak karepke bocah wedok loro iki. Cah loro. Kuwi calon bojoku. Kuwi sapa kuwi? Kok wani-wani njejeri? Aku calon bojone Pulung Sari. Sapa kowe? Kastowo. Aku Purnomo. Eh, Pulung Sari Arunggani, melorot derajatmu. Kowe mung trimo etuk pangeran anak adipati kere. Lho kok ngarani adipati kere iki? Yen tak ukur ora pantes wong wadon kaya kowe. Pantes adipati sing sugih. Eman-eman, eman-eman ayumu. Mumpung urung kebacut, mulo pangsok aku. Oh. Aku ngetut ke kuya. Aku kur kintel. Ora aku ke kuya. Bola Bali, bola Bali. Pon. Tembung nek mboten. Saiki ngene. Pres. Timbang dedawa wektu tembung sing ora prayoga. Pulung Sari karo Renggani iki calon bojoku. Pulung Sari Renggani, pikiren kowe kok goreng tok mung pangeran. Sepisah mana anaknya bupati kere adipati. Nah. Ise sugih. Rasulono. Melu ngayomi, pres. Iki aja do melu-melu, iki perkara tah. Iya. Lu ndang dirampoke. Oh. Kowe kena njaluk Renggani kelawan Pulung Sari, ya. Yen wis gemblundung mustakaning tak turuti. Urip. Tah. Ayo, ayo. Ayo. Ya. Ayo, maju. Ayo. Tekel, Mbak. Tekel. Sik. Cumi tanah la rukun anam.
Teruske. Pokoke entuk ra entuk bocah wadon loro kuwi dadi ndak. Renggane wis dadi. Jatuh keramaku Pulung Sari tak jaluk Kastowo. Tak jaluk. Ayo kowe tanding aku. Dicolke. Boten. Nggih. Waduh. Alah-alah iki kok. Rene. Apa dipateni nek niki? Niki aja dinapakne. Yen dhewe isih nerusake karepane bakal mundut garut calon bojoku tumekaning pati. Aja jenengan pateni, kula patenane dhewe. Ampun, Gusti Ratu, ampun. Menika keng garwa lho, Lah buat presa diugemi kok. Niku nembe. Pentol arep mayu arep bojone kok. Yang menika niki mau dipateni. Nah. Kang Mas, pripun? Pun iso ndawake sumbu. Nggih. Yo. Mbok saged ndawake sumbu dereng. Sturi. Ada, pamutan. Niki enten tiang aja pecah niki mungkin. Niki piye ta? Lho iki mau menungso ta? Wong edan. Ngapunten. Dikira cagak apa piye? Ngapunten. Kastowaro Prastok Purnomo. Purnomo. Aku ngrumangsani. Luput lan aku nyuwun pangapura. Utamane kelawan kowe diajeng kasuri. Niki sinten to? Niki nun sewu jenengan garwane? Lah iya to ya. Oh, Bunda. Kok Bunda to? Bunda. Niki babe diajeng Bunda. Terus pundi Kang Mas? Aku ngrumangsani sing kleru.
Aku njaluk pangapura. Nggih yen jenengan wis kawon kok kisinan to? Ora. Mboten isin, nggih dibacutke mawon monggo. Yo isin. Lah nggih wong kula niku tresna kalian panjenengan niku sanget le. Mbok nggih sampun trimah mawon bojone kaya ngenten niku ditampi napa entene mawon. Iya. Pancen menungso kuwi kebak marang luput tumindak Kang Lali apa meneh gedhe marang Lirna. Aku sepisan maneh tetep tresna kelawan sirahmu jajeng kasep. Saestu nggih Kang Mas. Tekan kuku ting jagat. Wis disekseni dening Kasto Wakulan Purnomo. Wis kaya dalang ngomongane. Ora. Rumasa kok justru wong pentan. Wis sak karep wis ben. Sang Adipati Brajalana. Pripun Sang Adipati? Nitik kahanan kang kaya mangkene, ya. Apa pancen sak temene wis bisa nglenggono marang sakabehing tumindakmu? Aku ora bakal lincat marang aturku mau ngarep. Aku sing ngrumangsani lan lengganani sakabehing kluputanku, utamane uga marang garwaku. Lan uga bocah loro iki tetep dadi jodhone anakmu. Iya, yen pancen kaya mengkono gandeng kabeh wis tinemu kanthi rayu, dene semenoga sliramu mung bisa kapikut ora nganti kaperjaya dening anak-anakku. Iya. Kanggo nyambung kekadangan, ayo tak jak bareng Andrawina ana ing negaraku. Matur nuwun, ya iki muga-muga dadya kabeh pepeling tumraping aku lan aku sesama maneh muga-muga dadya tulodo marang liyane. Ya. Dadi ndrimo.